Wong lanang neng dhuwur mengkurep, wong wedok neng ngisor. Dadi cara kowe ngono kuwi miring. Masa iya kemudian kaya neng Bandungan. Bandungan kan oke hotel. Hotel iki nggo apa? Digo transit, nggo istirahat. Wong ayu ngene tok tok hormati karo wong ayu tok rusak ya go mantuk otak panjenengan panjenengan kabeh. Nek kowe iki rasa perlu neng hotel, neng galengane dadi. Nang blek minjali kabeh nang. Ayo iku persaudara. Ayo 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 ayo. Ayo iya. Iya. Bahasa diambung terus giras ngono to kandhani kok. Pancen aku kok wedok sing marake memacu adrenalin. Kayak mau bar kowe ngambung le jai pok kok suarane krotok ngono ya lek. Lah jenggot petuk jenggot. Iki sing dadi pertanyaan siji. Apa? Lah kowe nek salat nggo ruko apa sarung? Ya tetep nek soal akidah ya tetep to pri. Tetep aku nganggo sarung. Ning motif kembang melati, kembang-kembang ngono. Ora masalah ora Pak Dalang, Mas Dalang. Penyen ora ya sak anak kula to. Mas Dalang ngendika menawi padharanipun munek-munek menapa klentu ingkang dahar, menapa dos putih nyusu kula. Mbak wetenge diblonyor e Mas apa nek jaman nenek moyang dhisik to mripate paribasan mripate loro kan mripate dilus-lus nggo idu bacin to paribasan gurune sing loro di anu diglentur-glunturi kanggo endok lan sak piturute wetenge loro mbok pilih nyusu Mbak lek kowe kira bone to keamanan keamanan kudune nek loro ki mbok suwuk gage suwuk Mbak. Suka suka nanti aja nih.
mbah nuwun. Iya ya, Nduk, matur nuwun. Heeh. Laran sikik ya, Mak. Heeh. Sindane men padha lungguh sik. Iya. Terus mengko dibacutke. Le neruske lakon tak matur sedilit wae ketak neruske lakon. Nggih lah. Aja ngono to, Mak. Ya ora, ya mung guyon. Iya. Lah engko tante-tante ku arep takon ngopo nang aku? Iya. Tante, Pak. Ya Pakde, woi. Ya aja ngono to, Mak. Iya. Alhamdulillah ya, Nduk, bengi iki awake dhewe sowan ana ing kalurahan Ngempon. Iya. Kecamatan Bergas Semarang. Wong ngono. Heeh. Sowan nang ngendi? Iki ya mapane ana ing lapangan Munggur iki ning ngarep apa? Bali kalurahan Ngempon Bergas Semarang. Wong ngono. Heeh. Wontene acarane apa, Mak? Ya kuwi ujupe sedekah bumi kalurahan Ngempon. Oh, heeh. Padha karo nek sedekah bumi kuwi merti desa, bersih desa, terus rasulan, terus sedekah bumi kuwi padha maknane. Ya, cara menjalankane uga padha. Ya. Merti desa utawa sedekah bumi kuwi piye? Ayo, kuwi iki ngene lho. Dadi pinalurine para warga ing laladan Ngempon kene, iya, saka para nenek moyange sing wis turun temurun dilakoni, iya, wis suwe banget lan tansah dilestareke lumantar budaya Jawa. Iya, ya mengiki nggone awake dhewe sowan ana ing kene, iya, nggelar kelir, iya. Heeh. Mula sakdurunge ya awake dhewe atur kula nuwun sik ya nduk ngersane para warga Ngempon Bergas Semarang kene, iya. Alhamdulillah seneng awake dhewe iso kepanggih karo para warga ing Semarang kene. Iya. Seneng rasane iso. Wah, ngerti kahanan para pamirsa, para penonton sing semene mbane ya, Nduk. Iya. Mula Kang Soko kowe, heeh. Awake dhewe kudu ngaturke panuwun ana ngersane para panitia. Iya, Pak Lurah. Iya, sing wis nimbali kelawan awake dhewe rikala semana ya, Nduk. Iya. Nimbali awake dhewe. Heeh, tanpa panjenengane awake dhewe ora bakal iso tekan kene. Iya. Hooh ya, Mak. Heeh. Sartane awake dhewe uga nderek ndedonga muga-muga sakuse para warga ya kuwi ing laladan kalurahan Ngempon Bergas Semarang kene sakpungkure nganake upacara adat merti desa iki. Iya. Muga-muga sakpungkure diparingi kelancaran. Yo, amin. Diparingi rahayu, amin. Slamet wilujeng, ora ana halangan, ora ana rubeda suwiji apa. Amin, Mak. Heeh. Sembada Kang Jinangka, jumbuh Kang Ginayuh, Basuki Kang KSD mangguno. Heeh. Para among tani sing mapan ing Tegal kepanasan, muga-muga tandurane dukut sewu tuwang Rembaka manene melimpah hasil apik kabeh. Iya, heeh. Apa kae Mak Mburi kae? Kae komunitas apa ngono, Nduk? Oh iya. Arep menjalankan misi. Weh. Misine ngopo? Misine nyulik kimpul. Weh. Apa iya? Ora, aku wis saiki wis ora wani nek karo Mas Kimpul. Lah ngopo? Wah, panjenengane pancen dermawan kok, Nduk. Apa iya? Heeh, kanca-kanca ditukokke rokok. Iya. Aku ya ditukokke rokok. Iya. Dongake ya Nduk, muga-muga rezekine lancar laris. Amin. Sartane dheweke iki duwe usaha. Apa ya? Wah, bos toko mainan terbesar. Oh. Nang endi? Mojosari. Oh. Muga-muga lancar usahane. Amin, berkah barokah kanggo keluarga. Iya, ngono ya, Mak. Heeh. Dongake, heeh. Muga-muga sak pungkure nganake upacara adat oneng bumi Ngempon kene, Sri Semara bumi itu medak oneng bumi kene. Amin. Pekasan iso semulur ngayomi warga ing laladan kalurahan Ngempon mung kae neng kelurahan apa neng kecamatan Bergas Semarang kene ya, Nduk. Ya ngono, Mak. Heeh. Maturke panuwun ngersane kabeh bae. Heeh, Pak Lurah, Pak. Wis pokoke sedaya kemawon para lenggah ingkang sampun ngestreni sartanipun nyengkuyung mengestoni kula sak rincang dalu punika gelar kelir. Iya. Acarane ora mung mligi wayangan iki tok kok, Nduk. Apa iya? Heeh. Sesuk isih ana acara gedhen meneh. Oh, ngono. Heeh. Mula
aja bali sik ndelok dangdutan sik ning kene. Apa dangdutan? Mbuh apa sing baku sesuk isih ana acara meneh. Iya. Aku sengaja ora arep ngandani ben do penasaran, ben do ra bali terus ndelok ning kene. Iya ngono. Heeh. Apa iya? Lah nek aku mono wong selo arep bali jam piro wae ora masalah. Iya. Heeh iya, Mak. Heeh, nek kanca-kanca sing do padat acarane kuwi ya jan ya wis aja. Aja kesantenen nek kemrungsung ya aja kemrungsung-kemrungsungen. Iya. Wis gek gage-gage apa perlu ning ngono ya, Nduk? Iya, Mak. Heeh. Bengi iki sapa wae sing rawuh? Ya kuwi nyane para tamu undangan jarun Bapak Bupati Semarang, Bu. Heeh. Pak Ngesti Nugroho. Heeh, lha iki mesti nyamar, Bu. Apa iya kowe iki kok wis kaya ngono? Aku wis hafal kok, Nduk. Wo. Aku wayangan ning Semarang wing pira wae iki mesti panjenengane lenggah nunggoni. Iya, mergo panjenengane apa? Cinta budaya. Woe. Sejenis cinta budaya, le sing tak seneng iki piyayine dermawan. Wo. Dadi karo sinden-sinden iki perhatian. Wo. Lah nek kowe aku ora diperhatekne ora apa-apa, sing penting kanca-kanca ya, Nduk. Iya. Mergo aku tanpa kanca-kanca ya ora iso mlaku. Iya. Kanca-kanca semono uga nek misale aku ora ana tanggapan, iya kanca-kanca ya ora do menyang. Ha iya, lha arep menyang ya apa? Lah iya to ngono to. Ha iya. Lagi tanggal prei kok do mangkat wayangan. Aduh, kendir apa piye jane? Ha iya. Heeh. Iya ngono ya, Pak. Heeh. Uga Pak Camat. Iya. Rawuh. Iya, dan Ramil, Bapak Kapolsek, Bapak Lurah rawuh. Iya. Sapa-sapa kanggo para warga ing ngempon kene sartane warga ing Semarang wis dimanapun berada nek tak kira iki nglumpuk kabeh. Ha iya. Lho lapangan semono mbane apa kowe iso ngitung penonton? Ora. Bedok apa piye ngitungi penonton? Ha iya ta yo, Nduk. Iya. Heeh. Iki penonton semene mbane iki do lenggah kabeh mongko wah kae kaya ngene iki nek ora ana wayangan do ora kersa kenenggah ngene iki. Ha iya. Lah arep ndelok apa? Heeh. Uga sapa-sapa kanggo keluarga Man Satu Gunung Kidul Madrasah Aliyah Negeri. Iya. Ngono ya, Mak. Heeh, kanca-kanca pokoke kabeh keluarga besar Man Satu Gunung Kidul. Iya. Lan Madrasah Aliyah Negeri sak Kabupaten Semarang pokoke ngendi wae. Iya. Heeh, aku ki ya siswa Man. Iya, dadi ngendi wae karo guru-guru Man ki aku sefrekuensi. Oh, ngono. Tenane, tenan. Uga sapa-sapa kanggo pamirsa YouTube lah streaming yo warga ngunut uga yo Mas Dagalover uga yo langsung wae yo, Nduk. Yo sadurunge awake dhewe suka-suka parisuka ngaturke tetembangan lagon pamundutan yo iki ana pawarta berita duka apa yo berita duka yo utawa kabar sing rada gawe aku kok sedih lah ngopo mau neng exit tol utawa pintu masuk tol Mbawen mau ki ana kecelakaan. Wi apa ya? Heeh. Ulama dhewe ndungake kanggo korban kecelakaan derek bela sungkawa. Awit tragedi kecelakaan wonten ing exit tol Mbawen kala wau. Mugi korban mugi para korban pikantuk panggenaning ingkang sae. Amin. Heeh. Mugi ingkang dipun tilapi nalingan kesabaran. Ya, heeh. Nek sing apa diparingi selamat ya syukur alhamdulillah muga-muga enggal saras enggal pulih ya, Nduk. Iya, Mak, ngono. Iya. Penak tenan sone bengi kuwi. Ha iya. Ki engko tante-tante kuwi kok nek nyuwara mesti genah gandem. Ha iya. Yakin gak anggere entuk sen penak ngene iki ya. Lah nyuwara mesti do ngebas. Iya. Sepati Nduk ben jumeneng. Oh iya. Ana sapa to, Mak? Ana Mbak Apri sing wayu dhewe. Weh. Terus karo sapa? Ana Lek Sukimin. Weh lah. Aja ngono. Ya ora ana Mbak Mimin sing ayu dhewe sak SMA 2 Pelayan. Weh. Lah kok ayu dhewe sak SMA 2 Pelayan? Lah SMA 2 Pelayan ki lenang tok kok isine. Oh. Aku omong ayu dhewe. Iya. Ora ya nek lek suk nek apa Mbak Mimin kuwi ayu dhewe sak golongan semut. Oh iya. Aja sok ngono kuwi. Ayo sepati. Iya, sepati apa? Wis karepe kanca-kanca arep apa? Ayo, Jo.
Sugeng Dalu. Lah kok bareng to iki awake dhewe iki? Lah sehati kok. Oh iya ya. Iya. Selamat malam Mbak Apri. Sugeng Dalu, Mbak Limbuk, Mak Cange. Pripun kabare lah kok saya rene saya wayu. Lah nggih to wong wedok kok piye to? Wit sinden wedok jek enom, ayu sisan. Perawatan. Perawatan lek sinden kok lanang tuwa dandan wedok sisan. Lah wis. Es, aku ranya bojeneng lho tapi ranya bojeneng tali, ya ora to. Selama tidak menyebut inisial, tidak ada alasan untuk marah. Iya. Lah ya mulo kuwi. Dadi wonge aja sensitif, aja ana berita sithik langsung dibesar-besarkan, mongko kuwi udung mesti kasunyatan. Iya. Nah, kene ya mudeng. Ora masalah senajan to aku mudeng sing tok maksud aku. Sing tak sebut wong lanang gelungan mah sakmene gur aku lho. Ora ya Le, aku ki ora nyebut kowe wong siramu ki ayu to nek ya wedok tenan. Wow, nyatane nggih ngira ya pikir rak ya nganggo bulanan barang to. Heeh. Nek kuping. Aku wis ra ngarap sari kok no. Lah piye? Ya jenenge wis usia 48 ya wis arang-arang. Oh, wis ora intensif ora ben bulan ngono lho, kadang telung sasi pisan. Lah iya. Oh. Jadi orang rutin ngono lho Mas, kan rahime ya wis rentan kaya aku. Rahimu neng ndi? Neng cengel apa piye? Aku jan spesial lho, Pri. Piye? Arep suwarene iki jan spesial iku dandan tak pol-polke tak cantik. Lipen setip kowe beda lho, mangar-mangar kowe bar mangan pitik urip lho aku. Ayo cantak sawangku, wah ayo tenan kelek Sukimin kan. Ayo no, jeng ngawal ke bapak-bapak Linmas. Iya, apa hebat. Hebat no, maka Pak Linmas ki karo pemerintah kabupaten Semarang wis diperhatikan tenanan. Nyatane ya tugasnya luar biasa. Syukur bagi engko saka pemerintah desa. Nggih. Ku ya ana keperbihaan terhadap beliau-beliau. Nyatane beliau yang turun ke bawah kersa nggih ta, Pak? Lho, aman lingkungane. Lho, nek keamanan lingkungan ki ya Bapak Linmas iki. Sing garda depan ya ana Pak polisi, ana Pak tentara. Ning kan jumlah anggotanya tidak banyak, dadi sing kersa turun ke bawah kan nggih wonten Linmas menika tetep kudu diakomodir di keperbihaan terhadap beliau menika ya wonten. Sembah nuwun lho Mas, kula wapun dituntun mriku satemah kehormatan kula terjaga. Nek mboten apa ora diciweli bocah-bocah kuwi aku Mas. Bokong wis to mingsle no ya. Bokong kok mingsle lah mriki. Pindah ngarep ngono. Nggih, ndongake kagem warga Ngempon. Iki sedekah Sedekah bumi. Mugi-mugi warga Ngempon sak sampunipun ngawontenaken acara sedekah bumi dalu punika pinaringan dirgaya yuswa rejeki ingkang gangsar berkah. Amin. Tutuk kanggenipun nama putra wayahipun. Amin. Sing nembe meteng mugi-mugi benjing nek lairan anake dadi nek lair lanang ya dadi wong lanang sing tenan, nek wedok ya dadi wedok tenan. Dos. Aja kaya kowe. Ya kowe. Kowe penipuan kowe. Kok penipuan? Menipu khalayak. Nek aku kan aja ono ketok layang lanang-lanange siti ya. Nek kowe menipu tenan lho dosamu tok tumpuk umbung dhewe. Lho. Linmas piro sing wis kecilik karo kowe? Tukang parkir piro sing wis kecilik karo kowe? Diparkirke dibayar mah mboten sah mbak dipeto mawon ngono. Harapane kan arep ngopo ngono ning kasunyatane. Lho malah lho rada to. Aku yang gemen ki mau kan Bapak Linmas aku mau dokok kendaraan langsung disambut Bapak Linmas terus yeah. Terus salaman kok ora lek diculke aku ya ngono to terus bapak kali sinten Mbak kali pakne caca aku opon kagungan bojo ta ampun tangane kok alus men mesti saiki batine gelo walah bulake banci ngono. Neng yo jenenge ngono ki saiki wis diati-ati ae dhewe kok eranya saiki era wis ana YouTube, ana IG, ana TikTok. Ana apa-apa rasa kapusan. Lah iya. Aku dhisik kalau menjengku ya tak plester dhisik. Nek saiki wis sesuai konangan. Oh kuwi kalau menjeng ta. Tak kira teleh ngono kuwi. Luar biasa penontonipun kathah. Okay. Eh alah ki dalange ya luar biasa lho.
hebat. Hebat deh, bancine ditokke tengah wengi. Coba nek sore mau jam-jam 09.00 ngono rak ya malah wis. Ya witaksono lo jenenge. Ayo ya ngene iki kok. Ya iki rak kowe iki laris-larise biasa. Eh ora. Lah ngene iki malah sing do marahi bocah-bocah kanca-kanca insecure lah. Jam 09.00 wis mulih dolan. Oh banci wis jam 02.00 lagi mangkat. Aku yo apal meni gek lemu survei kapan lho. Bakune nduk, sing penting nek warga sedekah bumi kuwi kan tanda syukur karo Gusti Kang Akarya Jagat. Wis diberikan nikmat sehat, rezeki, kemudahan, keberkahan, garek mensyukuri kok mosok yo ngersula atau syukur bilisan kanthi lafal alhamdulillah, matur nuwun Gusti, puji Tuhan lan sak piturute. Nomor loro tumama ana sing sajroning ati sing ateges ora mung lamisan tok. Nggih. Sing nomor 3 diimplementasikan, diaplikasikan dalam kehidupan nyata kaya prastawa bengi iki wingi pengajian ya wis. Nggih. Terus langsung resik-resik makam ya wis, kirab budaya ya wis, tumpeng mawe. Terus resik sendang ya wis. Lho, saiki wayangan sesuk ijo hiburan. Wah. Nah. Elok tenan. Nek pomo aku sok dangdutan awan sok nganggo rok mini kok beri sesuk. Weh lah. Engko bocahmu tekan kan dindi lho. Men pik genek. Menika sampun lenggah Bapak Bupati, okay. Ngaturke pangliput terus kok mbok pilih ngaturi minggah panggung Pak Bupati. Nggih. Kersanipun Bapak lelenggan rumiyin. Yeah. Mm. Sungkem kula Bapak, Pak Hesti. Diopeni wonten wilayah mriki Bergas, Barowo, Jambu, Bandungan. Apa pindah Kakak Semarang ya aku tak ngene. Apa wegah? Napa? Engko mah masake Pak Lurah no. Lah ngopo? Engko nek nulis jelis kelaminmu ning KTP bingung. Anu digambar manuk plecing ngono. Heh, ora. Pak Lurah luar biasa, wae sambutan ketua panitian ya luar biasa. Okay. Aku malah dilunasi karo Mbah Rom ya alhamdulillah. Mm-hmm. Aku ora ngarani regoe langsung disangoni 20 juta rak ya aku gelem. 20 juta ning kolong angkatan. Sampai 8 tahun ke depan ngoten. 20 juta ya apa sliramu arep karo dikersake Mbah Rom apa piye? 20 juta kuwi kon karo dilatih diesel. Walah senengane mlek men. Ngaturke panglipur nok sliramu. Gandeng Pak Ngesti menika lenggah Bapak Bupati. Menika tetembangan dhisik ya Lek, tak jaringipun Bapak jumenengake. Menggo nganget ke swasana sik. Aku tak njaluk anu ya Lek. Napa? Kor ibu-ibu pesinden. Oh, tembange napa? Semarang Endah. Oh, nggih Semarang Endah. Ya lancaran ya. Mau sore ya wis nggo uyon-uyon ning saiki diunekne napa. Iya no. Iya. Ayo kanca-kanca. Gunung di bagi bangawan tangan.
daerah. Lah nek kutha Semarang, nek wilayah kene iki wit kok bawen ngantek tekan Paribasan Karangjati, ngantek tekan Ungaran iki, Paribasan pabrik-pabrik akeh ya pro investasi. Loh, satemah nek karyawan akeh kabeh do nyambut gawe, income per kapitane semakin bertambah. Benar. Oh, Semarang desa maju, wilayahe maju. Objek wisata ya akeh. Ana rawa pening, ana apa jenenge nggon Museum Kereta Api Ambarawa. Ana Muncul Bukit Cinta. Seneng dilek kelek gal panas. Dhisik lho, gal panas siapa? Ning kono ana rumah sakit kan saras bareng lho, ning kono kan rumah sakit lho. Loh, seniman itu harus tahu peta lokasi. Oh, kono rada peteng oh dikai penerangan. Oh, kene wilayah rame dikai kuliner. Ora ngerti. Oh, kene kok ada rumah sakit oh dikai rumah sakit. Paribasan puskesmas. Lah kene gal panas dodolan apa? Aku dodolan mari Mas aku ngomong. Mari Mas. Loh, kita harus peta lokasi bukan lho. Lho maksudnya apa? Lho gumantung tujuane. Iya, iya. Kaya ning Bandungan. Bandungan kan oke hotel. Hotel iki nggo apa? Digo transit, nggo istirahat, sopir-sopir sing saya. Digo staycation. Lho lah, staycation sama keluarga. Kan gumantung otak-otak orang-orang sing menyalahgunakan hotel kuwi. Hotel itu kan usaha yang bergerak di hospitality industry. Lho. Oh. Keramah tamahan. Apa jenenge? Hospitality industry. Wow. Nek ngono, wong ayu ngene arep tok hormati karo wong ayu tok rusak ya go mantuk otak panjenengan panjenengan. Nek kowe iki rasa perlu ning hotel, ning galengane dadi. Noblek minjali kapan noblek. Menika Bapak Bupati sampun lenggah. Yusuf Ansor mboten ngirangi raos kurmat kula sak rencang. Pak Ngesti Nugroho kasuwun. Minggah wonten pepanggihan. Nyuwun serpekipun kanca-kanca. Monggo kanca-kanca. Monggo Pak. Geng dalu Bapak Bupati panggih malih menika. Dalu panggih malih alhamdulillah. Nggih. Nggih. Wilujeng dalu menika Mbak napa Mas nggih. Mbas, mbas ngaten mbas. Mbas nggih. Amargi kula dereng krama kula jeng, Pak. Nggih. Jengkangno. Nggih. Kula tak jero dal sak antawis wawon dalu Pak Bupati. Iya. Yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, salam sejahtera katur sagunging para rawuh. Bismillah, alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah ma ba'du. Wonten wasanipun para pepunden, para sepuh pinisepuh. Para alim, para ulama, para pandito pangersani agami. Ingkang saged kula sebat setunggal bangsa setunggal ingkang tansah kula takdimi pelpasaripun panjenenganipun Bapak Camat Bergas Bapak Seno Wibowo ugi Bapak Kapolsek Bergas ugi Bapak dan Ramil Bergas tansah dari Rumatan ugi Bapak Staris Kecamatan Bergas Sugirawo. Perpasanipun penenipun Bapa Lurah Ngempon Bapa Siswanto tansah dari Rumatan nggih ugi Ibu Lurah Karangjati
tansah kula hormati. Pelepasanipun denipun Ibu anggota DPRD Kota Semarang nggih Ibu Lili Wakiturini. Tansah kula hormati ugi pelepasanipun denipun Bapak Ketua Panitia Bapak Pambuka ugi sumrambas sedaya para Bapak Ketua RW, Ketua RT. Ingkang saged kula sebat saking Bagus Tunggal, tansah dari Rematan. Ugi sagunging para rawuh, para belenggah. Kakung Mbah Putri, tansah dari Rematan, ugi menjenipun kidalang Mas Yusuf Ansor. Sembahun nggih. Ingkang luar biasa telah rombongan. Tansah kula hormati, tansah kula banggaaken. Kepareng kula sak rombongan kepareng derek silaturahim kujuk seripun sedaya para pilenggah ugi derek ngaturaken derek remen derek bingah menteripun acara sedekah desa ngempon wonten ing dalu menika mugi-mugi sedaya warga masyarakat ing desa ngempon ugi ingkang rawuh sedayanipun tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan panjang yuswa, tansah pinaringan ayem tentrem gemah ripah loh jinawi, tansah pinaringan rezeki yang kadah ingke barokah saking Allah SWT. Amin. Mugi-mugi pembangunan wonten ing kelurahan Ngempon, wonten ing kecamatan Bergas, wonten Kabupaten Semarang langkung majeng langkung sae soho masyarakat langkung sejahtera. Amin ya robbal alamin. Amin. Ya ping kalih kula wau kidalang sampun ngendika bilih kula wau sonten wonten ing Bawen menika wonten kecelakaan nggih. Nika wonten tiga ingkang sedo. Mugi-mugi ingkang sedo menika sedo ingkang husnul khotimah. Amin. Amin. Allahumma amin. Sehingga kaping tiga kepareng kula nderek titip nderek pesen dumateng sedaya kemawon para bapak ibu sedayanipun nika tasih wonten ing wulan-wulan utawi dinten-dinten kemarinipun cukup panjang nggih sami waspada sareng-sareng nggih bapak ibu. Nggih. Ampun bakar-bakar wonten ing ngalas wonten ing hutan ampun. Nggih. Ugi imobilia tindakan teng dalem nggih dipermateni. Listripun dipun pateni rumiyin. Ngaten nggih. Sepados Kabupaten Semarang ugi wonten Ngempon dipun tebihaken saking sedaya bencana wonten ing Kabupaten Semarang menika. Amin. Nggih. Ingkang salajengipun wonten menika wonten pagar ringkit para dalun atas ugi menika nguri-uri seni budaya ing tasih lumampah negari kita. So kalau wau pun aturaken pilih kalau wingi ugi sampun wonten merti sendang ugi wonten ziarah wonten ing makom nggih wonten pengajian kalau wau wonten arah-arahan nggih Pak nggih nika mbuktekaken pilih masyarakat desa kelurahan Ngempon guyub rukun kompak kula nyuwun aplus monggo sedaya luar biasa sangat luar biasa. Kalau itu saya katah yang kalau matur, minta saya katah warang gono, yang sama ibadi nderek nyekar, yang kamu kasan mengkeh, kalau kini nderek paring pambiantu, Pak Ketua Panitia, Pak Mboko, wonten ing ngandap ya Pak Mboko, semua kalau kita nderek titip kagem Karang Taruna, wonten ing Kelurahan Ngempon, mek latar ke wonten ngandap ya Pak Mboko, ngatur ya. Mekaten kira kula nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampun nuwun Bapak Bupati. Wela. Sampun mboten sarepot-repot. Sampun nuwun le Pak Bupati kok mesti ngeten iki lho. Sampun pinaringan sehat sampun nuwun Bapak kula, Pak Camat, Pak Lurah. Anggota dewan ya.
pusuk kepilih dadi perangkat utawa punggawa praja kaya Pak Bupati, Pak Ngesti ngono iso apa ora ya kersa turun ke bawah gak mongko ya niki waya istirahat waya sare kersa paring sesuluh gak isih ninggali barang kuwi lho Pri. Lah kok rakyatmu nek nyelo kowe Pak Sukimin apa Bu Sukimin? Ya ibaratnya ngono lho Sukimin. Semenika apa paring saking panjenenganipun Bapak Haji Ngesti Nugraha. Matur sembah nuwun berkah barokah menika peparingipun kagem rencang-rencang ansor laras. Ansor laras. Bendaharane sapa to nak iki? Eh bendaharane Pak Kar, Pak Kar. Pak Kar. Bojomu ale bendaharane. Lah Pak Kar mau ki ning pondokan ning jenengan aja ten pondokan putri napa kakung derek aku ngono to. Kok ngetir dimorke Pak Pak Kar gak mung sarungan to. Aku ya gumun aku ya piye nek tak ra rata ladeni bojo nek tak ladeni aku kok munggah panggo sawula-wulan aku ngono kuwi lek lha lha mek ya kula dosa ngono apa ya nek iso wong wedok ya kere-kere kenapa wanita harus mandiri kita enggak pernah tahu kejadian ke depan seperti apa benar kaya pandemi rong tahun setengah nek kowe mung ngandelke garwamu paribasan ekonomi tetap paribasan goyah. Wih, dua di rumah. Melompat wedok aku mandiri. Perkara oke CTE lo. Mandiri apa? Tugas golek pangan pancen wong piyai kakung. Neng rangaloh nak wong itu isoh eker-eker dewe meskipun kasarane monggo tuku uyah, monggo tuku bumbon ngono kuwi lo. Neng aja di eker-eker bener to. Jee. Nek wong wedoke kowe ngono kuwi patute sing dieker-eker. Gelem. Ayo ki anu sawetara. Ngaturke panglipun. Lah iki ana Navala. Ki waca. Terima kasih saya ucapkan untuk Bapak Bupati karena dengan adanya Bapak Ngesti Nugroho sekarang Linmas mendapatkan insentif. Lah, bener. Tepuk tangan. Dan yang kedua, kami ucapkan kepada masyarakat yang sudah mendukung kinerja Linmas Kalurahan dan yang ketiga meminta lagu Gubuk Asmara. Dari Linmas Kabupaten Semarang, jaya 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 nggih. Presentator ke wau, nyatane Linmas yo menjadi garda depan nek ana acara event-event kaya ngene iki, bahkan keperluan pribadi misalnya wong digawe lan sak pitulute. Linmas, Linmas yo tetep dadi garda. Layatan Linmas. Lho, mau ketukup Linmas. Baji kegaruk? Ya ora. Maksudnya berarti ada keperbiaan pemerintah saking pemerintah sampun enten insentif tanggal wau. Nggih, sampun ning saka pemerintah desa lan lingkungan mbok menawa lebih diperhatikan lagi. Iya, ngaten. Tetembangan ya. Tetembangan waktu pamlutan gubuk asmara. Nyeng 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 nyeng. Sadurunge gubuk asmara apa sih ya, Le? Apa? Apa kuwi? Niki dawuhipun kan dhisik kenggo. Oh ya wis, saiki. Ngono lho Mas, anu Mbak Apri. Iya. Iya. Ya nak, mangga Mbak Apri. Sing nyelentem ki kok nyawang aku. Ae kok ora. Piye menurutmu piye iki? Iki gumun. Ana wong kok kaya ngono, nek bocahe bagus. Bagus ta? Kulitane ya resik. Kelire ya apik. Kelir. Kulitanipun menika lho. Ora peteng dedet kan ana ta sing peteng dedet kelire ngoten. Contone nek kene ana ora kene. Apa nyebutke kendang jaipong ra ya ora ayo nonton. Ning ukurane pas wong tresno kan ora mung seko rayo ora seko pasoryan. Wong lanang kuwi imam yang baik kuwi siji nek gelem nuntun wong wedok nang kebecikan, nomor loro gemati karo keluarga, nomor telu yo ngibadahe aja nganti lirwo. Oke sithik wong lanang ki tangane kudu neng dhuwur nek wong wedok neng ngisor lho. Wong lanang neng dhuwur mengkurep, wong wedok neng ngisor. Dadi cara kowe ngono kuwi miring. Dadi wong lanang ki neng dhuwur. Neng dhuwur ki maksude oke sithik wong lanang kudu ngegaki rejeki kanggo bojone. Wong wedok. Lah wedok mlumah tangane kuwi ateges mbuh oke sithike wong lanang ngegaki rejeki ditampa kanthi alhamdulillah matur nuwun. Lho. Tak kira ki kan terus aku kok mak jelek kata-katane wong lanang neng dhuwur mengkurep wong wedok neng ngisor. Mengkurep tangane. Mengkurep tangane ki tegese ngebuwai rejeki. Memberikan. Ngeki kaya kanggo wong wedok. Lah wong wedok mlumah. Mlumah. Lah nek sing kaya rum dadi setengah-setengah ngene iki miring berarti jondel, Mbak. Kok sing bonang barang kok ya nyawang aku kok. Paksa aku iki kok kaya
doa wis doa dhewe Mas nyun sewu konsenten gen alat musik panjenengan ngono lho. Wong ayu ki ya kanugrahan ya pacoban konsen di alat musik panjenengan lho. Kuwi wawin lho. Ya nak bawono aku ndak ra konsentrasi aku. Iya. Ningkar nyinggung. Nyingkar nyingku Apik nek Mbak Apri jan ya. Apik tenan jan. Iya, coba saiki Mbak Mimin. Iya. Ayo, Bu. Tintingane Mas kan lagi suruh mana halah. Wis diantere kaya ngono kok. Iya. Wah, apik tenan suarane. Modern. Ingkang saya menika patrap kula. Alah-alah, suarane sing apik. Iya. Ditanggani Pak Bupati. Pak Bupati rawuh. Bapak Kapolsek. Kapolsek rawuh, Pak Camat rawuh, Ibu anggota dewan rawuh, mosok mung nek arep adol wirang ya, Mas. Lah iya. Senior. Ada-ada kok klaten. Meneng. Wi. Sik kala menjike iki dipernake sik. Wi. Nyingkar nyingku matur nuwun Pak Bupati namung panjenengane kang polis kalian kula kanca-kanca Wira Pradana ngece menawi kalian kula aku wis ngomong to Mas sak elek-eleke menungso mesti ndek keluwian lan sapi-api menungso duwe kekurangan lah tugase kanca sedulur tuh melengkapi kekurangan sedulur yang mau oh. Kaya Apri suarane ape aku dikai rupa sing menarik rakwis rupa temungka aku kok menarik ayo lingsam sing ditanggap rene ki sing ditanggap ki Mimin udu Sukimin Sukimin ini beneng omah kok digawa ben keruk paksen larasannya apa tak dur gitu Mas kita sing leru kita lamu kok larah ke laras sing dosong ta iki apa tak gawe menyurah ta Mas iki Mas mboten kaya ya ya aja macem-macem ro iki ku tendang tinggal tendangan ngono kae sing gender iki ketoke guyu kaya ketok sedih ngono ya Mas njun sewu seniman itu pekerja seni nek dari hak dalam hati panjenengan wis kebak masalah kok metune ya ora prayoga nah piye carane masalah gede iso dadi cilik masalah cilik iso hilang sama sekali jangan masalah kecil kamu besar-besarkan menjadi berita-berita bohong santai Mas santai ya deh ditemok Pak De diambung aku nak kono tenanan aku mung sandiwara kono tenanan ya kok gelem toh gelem nek dibayar oh. Eh kilo langsung ngerasa nguyuh lingsam yen ke mu tar elek kalau di video galo harap tinggu bahan Mas tolong nek kowe do ngono caramu dhewe, kowe do gesek antarane kanca lan kanca hanya memperebutkan aku. Alah, goblok. Maksa aku akses WA ke aku tak blok semua tak blokir. Akses aplikasi apapun tak blokir. Wong-wong wedok dalane buntu kok nggo rebutan. Enggak mau aku nek jadi presiden buruk antarane teman. Halalampah ayo. Lampah iya iya kang kawuri tresna tulus natyane ku bekas ma Langgam iya enggak yang liwat aku kelingan kupu kain biar tangguh lerai
Bagi boyok eh. Bahasan ini nih kau yang nasi bagai ke aku eh. Karena sing dadar. Sing dadar. Mas Dalang. Dalang. Memang goyangan itu ada aturannya, tapi kan juga menyesuaikan umur. Iya. Jaman ini kau lagi gesit kau di April ini kau lah. Kau es petang pulau pitu arp ngonten aja dek toh. Kau yang pulau ki. Tapi boyok eh surai soba. Lanjut pernah menjelang menopause kados kulo menikah anjing. Apa menjelang mampus? Menopause kok mampus. Walah. Ya, weno. Cetetin sakjane. Kersanipun sansaya semangat, konco-konco sehat selalu. Amin. Ibadahnya luar biasa. Wah, pokoknya top kanggo rencang-rencang Limas. Iya. Kepalanipun Mbak Limbo Mak Cange tasih wonten. Nyada. Iya. Mirujeng dalu Mas Dam, Mbak Mimin, Mbak Apri, saking Mas Dedi di Korea nyuwun kadung tresno kagem sedaya masyarakat Ngempon. Nganten. Transfer 1 juta kagem Mbak Apri, Mimin 50.000. Oh, 500 kok yo. Iya. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun saking panjenenganipun. Mas Dedi ingkang mapan wonten ing Korea. Oh, Mas Dedi saking Korea. Saking Korea napa Korea? Korea. Oh, Korea. Oke. Okay. Sembah nuwun berkah. Sembah nuwun. Nek Korea ki sarang beo ngono kae. Kok sarang beo apa lek kae? Sangi ung. Lun. Sarang eo kok. Sangi ung lho. Nyun sewu. Itu kan bukan galo kalo sangi ung. Namanya siapa? Agung. Agung. Ya. Sehat selalu ya Mas Agung. Saya Pak De dulu. Dicium Bude gelem. Mau ya. Iya. Sehat selalu ya Mas Agung. Ya ampun. Senengin dulu ya. Allah lo membahagiakan hati orang tuh ternyata sederhana lo caranya. Mas Agung sekolah mboten? Belum. Oh ya, pokoknya sok nek go jajah. Nah, minta sama Pak D. Ini juga titip buat Mas Agung. Mang suka ke ya kena. Siap, sehat ya Mas Agung. Ini dari Pak Dalang nggih, Mas Agung.
Mas Agung dari Mas Dalang. Ya, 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 ya. Sehat selalu sayangku. Malah pinter Mas Agung. Iya. Loh, Mbok Ambung serem banget loh, Le. Ayo. Eda nek sing Jaipong Mbok Ambung serem. Ya Allah. Ayo, ya Mbok. Tak video nek. Mas, ini mesti diluruskan. Ayo diamuk. Apa nek wong ambung ki identik dengan orang nafsu? Loh, kowe ngerti kepala negara Pak Jokowi ketemu Perdana Menteri Malaysia. Mesti tipikasi-tipikasi perlukan ngrumantung cara pandang panjenengan. Lah iya to. Nek pikiran jenengan negatif ya dadi lan nafsune. Ning nek pikiran jenengan positif itu persaudaraan. Ayo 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 ayo. Iya iya iya. Iya. Ngene iki gen ngraketke paseduluran ora nasarusiku. Gumantung cara pandang panjenengan lho. Piye? Oh to. Piye piye? Piye le? Oh sing nyelentep pengen. Ayo sisan iki sing nyelentep. Sing drama sing drama. Moga kabeh. Oh, walah buleke sing pengen ki bapakne Dek Yusuf. Aja, aja nek kuwi aja, aja. Sebetulnya seduluran ya mas, kok jadi lebok ke hati kono kuwi. Men penjenengan ora pekewuh karo aku kaya lho, uangnya gumantung cara penggunaannya. Kue dikai bodhuetmu bendino 300.000 sensasi para pirawis 500.000 atau kuih paribasane ini raiso ngecake ya entek dikai 50.000 berkah lan barokah kue sudah didaringan malah dikembangke duwe UMKM go usaha kecil-kecilan ning omah kuwi dadi berkah lan barokah lumintu kuwi sing dari wong wedok iso dadi daringan. Nggih. Nek kowe wong wedok dadi apa? Aku dadi kemaslahatan bersama. Tak kira nek wong wedok dadi garangan. Kok garangan wong wedok kok garangan. Pak Mondutanipun kadung tresna. Kadung tresna. Iki nduk sing sing klasik-klasik. Dek Mega. Iya. Ya. Ya. Ayo. Ayo Kak. Ngate kok Kak. Iya, seperti yo kanca-kanca. Kono duet nembang karo Pak Dri Pak Demu. Bahasa diambung terus giras ngono to kandhani kok. Pancen aku wong wedok sing marake memacu adrenalin. Kayak mau bar kowe ngambung le Jaipo ki kok suarane krotok ngono ya lek. Lah jenggot petuk jenggot. Apa iki bosok lo jeneng wong wedok. Wong wedok fertil ya tukul bulu-bulu halus ngene iki. Lah iya kan bedake sikil rusulake kok angel ora aku. Sekendalu dok Megan. Sekendalu. Aku lek rada maju mergane pe kan ana pilar to. Kok ndak gundulku gerke tok separo ngono ku. Ning ning gon basa kamerane ora ndak ra prayoga. Anjir. Umuripun pinten? Kala nembe 15 tahun. 15 tahun. SMP berarti ya, SMP ya. Paribasan paribasan kowe kembang agak arep mekrok-mekroke ya, Nduk. Sing iso njogo diri. Wong ayu ki ya kanugrahan ya pacoban. Kanugrahan ke kong piye to? Budhe kok kong. Bener, bener. Kanugrahan mesga mesti akeh kumbang sing bakal pengin mencok. Nyesep sariling madu. Ning pacoban manakala kuwi godaane luwih abot nek aduwe ora bakoh imane. Paribasan gampang kegiwang kahanan saiki kok ndak lerugi dirimu sendiri. Wong lanang kaya sing Jaipong, wong lanang kaya sing klentem ngadek pulih tatu wong an wutuh wong wedok kan mesti ada luka-luka. Lah kuwi ra itu. Rungokno Simbah nimbal ninggal weling iki lho. Nggih, kula nggih nek Simbah nganu Siwa niku kula nggih menghormati. Cara Gunung Kidul Siwa. Siwa ayo. Nggih. Walah. Iki pamundhutane kadung tresna. Nggih. Sing tamu tak aturi bawa ya Cahayu. Nggih. Engko nek lali nyawang budhe ya, tetep tak ewangi ora negake aku. Heeh, kuwi padhemu intelektual kok, Nduk. Iya. Masa jajar mega kowe tok tuwi. 15 40 8 40 pitu ya aja surung tambah. Dadine nek pamaku iki putuku ya berarti. Putumu. Iya iya. Mulane lho kowe sesuk nomor swidak aku pe jek mentel lah ya kesempatan.
energi karo mentri kan iki sembrono yo nek ijek ngono mikan iki lho aku ora wani lho ngomong ngono kan aku mah ngomong to so nek aku umur swida apa ya seh mental terus nikan ngomong piye ya nek isih ngono ki ayo diam mikan nyun sewu lho ya diamo banci kowe kapok jodoh rezeki pati menungso datan ngawruh iya bener kuwi jenengan ngece aku keringete badhek ora masalah jenengan ngece aku paribasan raiku kena diwiru ora masalah ning nek urusan nyawa kowe ndisi sing ga urip ukur ta kowe kok nyepeleke aku kowe kok nek isih apa ora nek ketok ya iki upama sok aku paribasan Gusti Allah aku dipundhut dhisik aku nek gak nek didusini kan lha ngapa ndak go dolanan pangedan kok le jangan pernah takut mati ning piye carane adewe golek samune pati heeh nek wegah didusini kan tak dusi lha ngapa tak jambak nek anu ngeten lho Mbak Limbok kula niku ya tau dipoyoki ngeten iki to anu mimini mentele kaya ngono mayune kok ning panggung jenengane godani yoga-yoga so sing mlebu swarga rak mung gelungane tok swarga neraka iku mbon butang hak manusia sing ketoke tekun ternyata atinya busuk yang tahu ya hanya Gusti Allah. Yeah. Ketoke wong paribasan rubuh-rubuh gedang ning lagi ibadah malah ajek istiqomah menika Gusti Allah punya catatan malaikat roket atet sing nyatet awake dhewe ning kene. Lho, iki lho, rungokno le. Sing diarani banci syariah iki ngene iki. Iki ya guru ngaji kok. Wong aku duwe anu de panitiane swarga. Eh, duwe wong jero. Duwe nomor telepone. Pira? 2, 4, 4, 3, 4. Apa kuwi niku? Subuh, luhur, asar, maghrib, isya. Wow. Oh. Piye-piye lagune ana ora? Dipikir-pikir, aja mung dipikir-pikir. Ditindakake, ayo do ditindakake. Salat 5 wektu kuwi kewajibanmu. Bukti tanda syukur mring Gustine. Subuh wayah esok aja dipikir luhur wayah awan luhur wayah awan senadyan akeh gawean ngasar wayah sore ayo eleng Gusti wayah marep teko wektune mung sedelo ngisa wayah wangi wiritan aja lali salat. Perkara salat. Iki sing dadi pertanyaan siji. Apa? Lah kowe nek salat nggo ruko apa sarung? Ya tetep nek soal akidah ya tetep to pri. Tetep aku nganggo sarung. Ning motive kembang melati, kembang-kembang ngono. Ora masalah ora ana aturan lho. Sarung polos etuk, sarung lurik etuk, sarung motif bunga-bunga etuk. Sing penting tertutup aurate. Eh, apike nganggo sarung gajah duduk. Lah ngapa? Kan wis ana telalene. Apa telalene? Lho, pri kowe arep ngerti sejarah ya? Pak iki sejarah cerita-cerita ya. Kowe neng Arab kono, kuwi sing nganggo mukena rata-rata wong Asia, wong Malaysia, wong Indonesia. Neng kono sing penting wong wedok tertutup. Tertutup ora kudu ora kudu rukuh. Rukuh itu adalah budaya nyun sewu dulu para wali datang ke Indonesia yang dulu tanah Jawa, mayoritas kan Hindu Buddha dulu masih ana sing anu. Berarti kan dorong klamben, rung awer-aweran, nganggo pinjung lan sak pitute masuknya budaya Islam kuwi paribasan diajari kudungan se, hurung hijab, kudungan se, mulai make baju lan sak piturute. Lah kuwi tes tak paribasan dadi tidak harus bukan mukenanya tapi yang penting tertutup. Yang penting rak tertutup. Lah aku jilbaban kok Mas ngene mbokku ya. Lanangan ana bengos kok jilbaban. Go nutupi kalau menjing ya kleru dadine ngono. Jadi kamu jangan memutarbalikkan pancen Indonesia kan keanekaragaman ki ono Hindu, Buddha, Katolik, Islam, terus Konghucu, lho lan sak piturute menika tetep kudu diakomodir dalam bingkai Negara Kesatuan Republik Indonesia NKRI harga mati Pancasila sakti. Sing penting rukun. Ning karo kono klenteng yo ya. Ayo sayang Mega. Ayo Mega rada maju nak. Men kowe ayuku karo kowe iki. Lah tangane. Mari wengko malah kamu.
Mana tiba-tiba fungsi malah bahaya. Mari ya apa-apa. Rino wangi. Dati. Dati. Suara kok leng rangin, coba sampora. Suara ngrangin, lirih tapi ngerosone neng ngatek tekan ubun-ubun ngono kuwi. Keep silent kanca-kanca. Yeah, yeah. Keep silent jangan keep ganggu. Silent. Keep silent ya, jangan ganggu. Sik sik sik. Keep aku tak diam. Iya lho kowe iki tak kok nyuara kok. Hari no wangit hati hati. Mbak, Mbak Mimin. Aku kok munek-munek. Wah, jan. Padahal ini pun sakit. Lah. Mules. Nyun sewu. Pak Dalang, Mas Dalang. Penyen ora ya sak anakku lho to. Mas Dalang ngendika menawi padharanipun munek-munek, menapa klentu ingkang dahar, menapa dos putih nyun sewu. Mbak wetenge diblonyor e Mas. Nek jaman nenek moyang dhisik to mripate paribasan mripate loro. Kan mripate dilus-lus nggo idu bacin. Heeh. To paribasan gurune sing loro di anu diglentur-glunturi kanggo endhok lan sak piturute. Wetenge loro mbak pilih nyen. Mbak, Mbak. Kowe iki ra bone to. Heeh, keamanan, keamanan. Kudune nek loro ki mbok suwuk, gage suwun. Mbak, nika lho sik cengar-cengen niku bapake Mas Yusuf nek niku lak nggen kula jenengan niku. Wah, apa kan di sini lagi duwe sop? Pengko nang omahe ya, Pak Ne. Kok tak selak-selake kok. Tak selake kok 15 menit ngono kok. 15 menit ra bakal kecekel gone wis to, Mbak. Nek jaman dhisik nek anake panas masuk angin kan disuwuk. Nggih. Kuwi ngarani kowe paribasan ki tindakan bodoh. Tindakan bodoh ra apa-apa dadi suwuk ngono ki paribasan nek saiki nyon sewu bahasane terapi urin. Lho, dimimiki nyon sewu pipisane menika sak sendok sak sing ana terapi urin. Walah. Heeh. Nek jaman dhisik kan anak masuk angin disuwuk dulu mbokne langsung mari ngono kuwi lho jaman dhisik. Kulo aja wani karo simbok ngelingke kowe iki metune saka kono. Hormatono. Sapa sing kudu hormati ibumu? Sapa sing kudu hormati ibumu? Sapa sing kudu hormati ibumu? Lagi sapa sing kudu hormati bapak? Begitu mulianya seorang ibu. Antek suwuke wae marake sehat, marake adem. Lah nek kowe iki kok are nyuwuk oleh Yusuf Ansor ki apa kowe nggawa piye kok arep nyuwuk ki imbani ayo nak tanpa kamu tadi apa ya, Lek? Bojo dalang ngono to. Nek selungguh kene kan berarti nduk mega. Iki megalomen. Megalodon. Kira megalodon. Megatropus erectus kowe iki. Kayung yon maram selirang nanana tansah kumawange netra jero ati dong tresno nano nano tan liyo among selira nono nono
satemah loro asmara. Lulus ya bawane wis enggak di. Ayo ngancani putune kok makatrem ning kono. Ayo Mbah Kong. Aku nyemang mati. Jejer sinden lagi pirang menit jarike terus sesak ora. Ana sing modot. Jariku sesak nole beruntak ora. Iya. Enggak Mbah Kong. Anu sapa Mega? Iya. Mbah Kong, Mbah Kong. Eh sayang. Lamat wes katon tejane yen pisan gelo aku lah dibacutke besok tanduk besok nggih. Oh iya. Nggih, matur sembah. Makasih ya, Nduk Mega. Matur nuwun ya, Nduk Cahyu. Iki ngono kok. Kepunjulan sing 15 taun wis pinter nembang, yo warane sinden becek. Nek sampean nek jenengan dhisik 15 taun iso. Jarit ngono. Kula tesih golek mlinjo, golek kayu nggih daden, nggih ceplek nggo masak dereng enten kompor dereng enten jaman riyen. Anu gas LPG nu dereng enten jaman kula. Iya. Gas iki apa Tegal ngono kuwi. Oh, golek-golek kayu nggih daden jaman cilikanku. Mula saiki iki kanca-kanca wis dikai fasilitas yang luar biasa saka wong tuane, pemerintah yo memfasilitasi pariwisata. Yo sing sekolah sing tenanan tanggung jawab masing-masing. Sing dadi pelajar jadilah pelajar yang baik, sing jadi paribasan kepala rumah tangga jadilah imam yang baik, sing jadi ibu rumah tangga jadilah makmum dan ibu dan madrasah yang baik kagem putra-putranipun. Niki anu Mbak, sapa? Mbak Apri? Arep Mbak apa? Anu Bude Mimin. Iya, Bunda. Bunda kok ya ora. Piye?
ana pamundutan bengi urung iso dipinangkani. Kenapa? Heeh, saka Pak Usur Muhammad ki nyuwun lali janjine. Oh, ngaten. Sapa? Ingkang kapiji sinten? Saka ha iki sing iki tengah iki tengah dhewe iki lho. Tengah dhewe iki lho saka kene nomor 3. Oh, anu. Heeh. Gendro. Gendrone. Iya. Ayo duet karo mas-mas e. Iya. Mas. Ayo. Mas. Sepati kanca-kanca. Ora menghargai iku dandanke dar ngisak kok Mas. Oh iya, Mas. Ya, Mbak. Wah. Nah, ngono lho. Tenang ayo tenang. Geng dalu. Geng dalu. Geng dalu. Geng dalu. Eh, Mbak Mimin, mau jane jenengan ngambung kimpul mau iki cemburu. Oh, alah. Kae iso iki sing cemburu ki lho. Iki sing kerane kimpul. Oh, iki anane sing jaipa. Ning ngadher ngeten janur melengkung to? Urung. Lho, wong wedok ki nek rungono janur melengkung, urung ana surat nikah kang resmi, aja gampang gelem nek mung di PHP. Hmm. Bahasane saiki di ghosting. Dijanji-janjikan. Mula ana kadang soalnya akeh wong lanang sing lali marang janjine lho. Kowe iki ngandake awakmu dhewe to? Heeh. Wong kur awake ya lanang. Pokoke jangan pas-pasan dikaki pulsa terus langsung apa-apa diceritake. Ha iya ki nyemoni aku. Dibales WA-ne langsung bingungi. Dikokon mbokne pakne lali, ngono ki kleru. Prioritas utama adalah nek isih belajar ya belajar, isih ndek wong tuwa ya keluarga. Engko nek isih ndek bojo lakek prioritasne keluarga. Oh. Ngono lho biar rungokno. Nggih. Tapi nek ndek dhuwit ya aja nglalekke wong tuane karena sebagian itu berapa persen masih milik hak ibunya. Okay. Anak laki-laki itu milik ibunya. Oh. Ya nek mantune mudeng nek ora. Oh. Lah nek anak perempuan milik sapa? Ya milik suaminya top ya. Oh, lak ngono. Ya ngaturke lali janjine. Iya, lali janjine. Bawani wae. Iya. Wih lah. Bawa tok kok. Kabeh kok karo kontes batuk pilek. Untung aku ki nganggo imunitasku tinggi. Lah, nek aku ra jelas. Jenenge aku ki wong lagi lekasan meteng enom ki lho, dadi kan terus jek teler-teler ngono. Mula kowe kok senden ha ya nganti ra kuat gawa gegermu ya. Iya. Meteng telung sasi kok rasane kaya ngene ya. Meteng apa kuwi? Eh, sine bayi tak presake ndek bu bedan anake lanang. Eh, ya syukur. Telung sasi di ming digrayangi bu bedan ora di USG, ora di USG. Ora, wetengku mung dilus-lus bu bedan. Ngerti lho nek anake lanang. Tak tak ampuh, tak takoki bu bedan kok jenengan ngerti nek anak kula lanang. Lek didemok tekku buleke. Masya. Tak kira ki ge ampuh bu bedane. Mbok bedane iki tekan ke tekku pri. Bedane aku ya. Tak geceke ngene. Iya. Ayo bawane Via. Ayo Mbak Via sik bawani. Iya. Niki ngapunten nggih rat ati bindeng. Iya, ora kula. Kula leren le udut kowe. Sapa sing udut? Kowe kowe. Ya ora apa-apa to ndek bojo kok. Oh iya. Ora kok sak lakon ndek bojo sambung rapete apa? Bojoku ki sing udut maksude ki. Ngono kok keplepeken ngono to kowe keplepeken. Keplepeken. Berarti kamu perokok pasif ning kene. Pasif lah nggih. Wong wedok aja udut kok semaure. Di bojo kok aku jek mikir lho saya. Tak kira sing diudut ki bojo. Ora ya, sing udut ki bojoku. Oh. Ayo. Dina. Wah, apik tenan suarane. Urung sida. Ya. Dina Minggu. Kang tinamune
alon-alon lho nek nyuwara kok le ngeden-ngeden kok nek ngerti mili malah. Nah. Iki mulakno ki tak tahan ben ora mili. Mula manajemen waktu ki penting, Dok. Lah pripun? Saatnya bekerja, bekerja. Nggih. Saatnya istirahat, istirahat. Saatnya momen ketemu keluarga, kumpul anak bojo, saatnya serawung ya serawung. Nggih. Jangan hanya kamu satu pihak mesti kowe sukses karirmu ning paribasan kowe ora tau serawung ya ora apik. Kowe sukses karirmu nganti nglirwake istirahat ya kleru. Karena kan kesehatan itu aset paringi Gusti Allah. Nggih. Nek diri kita tidak sayang dengan diri kita, siapa lagi? Wong liya iso gurma itu. Dan yang paling tahu kondisi kita adalah kita sendiri. Benar. Betul. Benar. Aku tuh bobok sak nggon-nggon, ora nang omahku nang omahe kancaku bareng aku sok bobok yo kan kok. Bobok yo nang nggone kancane. Yo sok bobok sok di Wes, kok ditongke mingke. Oh iya, iya makasih ya tekan gara-gara ya. Iya. Ayem li janji ni hanani pitrasa Agung saya ini cek ngelus-lus pipine. Seneng. Coba neh lek ambungen neh. Seneng banget lho. Aja tayamum lho, Lir. Amora bar tamu terus tayamum. Ora ora tayamum, wisuh raup wedi ping 7. Kok padake najismu golado. Okay. No. Aku wis ora percaya. Goyang aman, aman, terkendali, fit, totalitas. Kita ada sing geser ile, sik dipernah geser lek. Sing buri yo geser. Anarkis. Sing buri ndi? Sing buri mengsle. Melingsing. Bokonge to. Merengse. Lho bokong sing asli iki ngene iki. Kok kaya ngebuki kasur. Iki nganggo telu siji ne swidak limo.
larang yo. Banget demo kan arek regone. Ora arek rega. Wis tidak limo. Lho, kono iso muni jan iso muni ora nggonmu. Lho. Kayak meso dijajal. Iya iki. Lah aku ki cah polos, Dik. Makane diajari. Walah. Berarti karo ati yo. Karo sing ndang Jaipong berarti ro ngopo-ngopo. Lah blasno. Aku nek ati kapak-kapake tak tinggal lunga kok. Lah ngimpi wae ora kok karo kono ki. Keting nyanding lho. Yo nak. Jen-jeni kowe ne. Kok ya isin bareng. Eh kuwi ra isin kuwi kok ndak di video kimpul terus. Oh. Kok ndak di video kono kae aku. Nggih kegiatan. Nek koyo jenengan kan ora masalah. Powermu ki apa kok tak penging. Tak penging. Kamu belum punya muni. Belum punya hak atas dia kok tak penging. Kowe cemburu. Kowe cemburu ngono critane. Ya ora. Kuwi ora terapi sik. Terapi urin. Monggo lho. Ayo. Jan-jane kowe
matur nuwun. Iya. Ha iki sak tembang neh terus engko diteruske nek goro-goro. Gara-gara. Sinten? Sinten iki? Mbak Niken. Iya. Ya Bu Niken. Ya kenes ya. Dicelong-celong ora masalah sih, jane ora urut ora apa-apa. Iya. Seperti kanca-kanca. Mau manuk dadali. Manuk dadali. Manuk dadali saka Jawa Barat, goyange api jos. Nek jenengan apa? Ono manuk gagak. Aku sih berarti. Iki lelakon. Kok Mbak ini kan rasa goyang kaya Mbak Apri ngapa to, Mbak? Aku. Mbak sing totalitas, Mbak. Atase Mbak Apri kok ora wedok asli goyangane kaya ngono kok kowe kok ora ketok. Aku yo goyang lho, Mbak. Hanya balen kaya mau ya. Goyang dalam. Dadi ra ketok. Gelem ngapan goyang salah. Lho lho lho. Goyang dalam. Ikan mau goyang dalam. Jangan nodai aku. Iki wedok lho ibane. Oh iya. Iki wedok kok lali. Sarungan sik ora oleh. Lanang wedok kok arep tambah jek. Lah iya ya wong wedok kok ibane wong lanang ya. Lah kuwi padha wae. Nggih. Kita kan besti. Iya, kita kan kanca. Kanca. Sak kelas dhisik sak kelas. Sak kelas. Dulu sak kelas. Ning SMKI Solo. Iya. Dia harusnya naik tapi enggak naik. Naik. Aku nunggak terus ketemu Deknen. Iya, terus sak kelas. Ana wong wedok kok nyelkuti sak ngono. Di sana pinter banget. Oh, ya ini aingi mbiyen. April di sekolah katokan jan. Ya katokan lanang ora katokan ya, Bo. Dhisik sing ganteng katoan, ya. Katokan tapi nganggo celak. Oh iya. Alis. Sing ganteng dhisik ya. Nggih, wonten dawuh. Monggo Mbak, niki kan arep nembang apa wis. Pamundutane wis entek. Apa, Kak? Sak-saknya. Sing gumiak sing bab lewong iya lewong iya lewong lewong gedroke iya lewong nggih lewong lewong digedroke mas iya mas kimbul nah ayo mas Supri Sulis Supri mas Sulis iya Hey, hey, hey.
goyang ini kok anteng ya lek. Nek dhewe kan nek suarane tok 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 tok. Ana sing nyarwuwus, ana sing bendhek. Kok bendhek. Kaya ngembel kodhok. Atul-atune muni. Ana sing gabrusan ngono ya, Pri. Mbok leren le udut. Alah, dhe bojo kok. Ayo, Ken. Sabda Bali sambat ngeleh. Sapa? Iki lho. Heeh. Omega Yola. Ngeleh ya jungkat-jungkatan sik, Nduk. Ngeleh kok jungkat. Mangan to. Nek nek ngeleh turu, nek ngantuk adus. Iya. Kulawe kuwi. Heh, kulawe. Kulawe. Nek ngantuk adus kan dadi ra ngantuk ngono lho, Mbak Niga. Oh, ngono. Aku nek bareng anu ya enggak adus kok. Bareng anu. Nek bareng wong bacutan ngono kae ra gandane kringete kan ya ra terus adus. Rewang. Pasang teratak iki lho ngono. Lah kok rewang? Ya. Yo. Entake. Sabda ya tak harus kelakon dulu ya. Ah, siap. Heeh ning ning aku Semelang kok nek goro-goro kan wis esuk kok gak dudukul jenggote. Ora to mak kowe ora. Ayo nduk tak derekke sik. Iya.
khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Kisun Anugraha wa ilaruhi Purpundhen Dang Sanus Wantor Al-Fatihah. Iya, Mak. Heeh. Kae Sinuwun Darawati kok sajak padha tata-tata samapta gati sawe goeng diri awake dhewe kudu piye? Ayo ayo tata-tata apa sing diperlokke karo Ratu Gusti awake dhewe dicawiske ya nduk. Oh iya, ayo Mak tak dherekake. Heeh. Tansah marpamoring sukma. Sinukma ya menaya ing asepe sinimpun teleng ing kalbu. Ambu kaning marana tangarlen saking liya playap ing aluyuk. Pindha pesating sumbana. Sumusup ing rasa jati. Pan kawu semanjing wonten gumpen sanggan sangarup. Kena ganti kocap panelku semanten. Anenge Sang Prabu Luka yanti ngawe sanggaring Purwadya Bala wonten ing tapel matos negaring Darawati. Pangudas maraning driya pating bleber pating colot kaya banyu mlebar ning daratan.